Pausan cariyos cerkak kanthi irah-irahan ngelingi janji 3 taun anggitaning klasik. Wektu mlebu kelas 8, Aya ora tau mikir yen uripe bakal owah mung amarga kenalan cilik saka Atus. "Ya, iki Aka," jare Atus. Aka iku jalanan sing meneng, adem, ora akeh omongan, lan meh ora tau mesem. Nanging enehe wektu ketemu Ayah, watake dadi luwih alus sethithik. Awale obrolane mung soal tugas sekolah. Aka biasane mung jawab cekak, nanging yen Ayah sing ngetik, jawabane rada dawa lan kadang disisipi emot mesem sing jarang banget katon. Saka kono obrolane saya suwe saya cedhak nganti ndadekane rasa nyaman sing bisa diterangke nganggo tembung. Tanggal 30 November 2021, Aka ngandani rasa tresnane marang Ayah. Swara pelan, masuyane tetep datar, nanging matane nuduhake kejujuran. "Aku seneng karo kowe, Ay," pangadikane. Lan wektu semono Aka mesem sepisan meneh. Mesem khusus sing mung metu nek ana Ayah. 2 taun kapisan hubungane lumaku ayem lan kebak kenangan apik. Ayah wis apal yen Aka mung buka awake marang wong tantru lan mung dheweke sing tau weruh Aka mesem kanthi tulus. Nanging mlebu taun ketelu kabeh dadi luwih angel. Sekolah saya rame, wektu padha sibuk, obrolan dadi kurang, lan sifate menenge Aka karep gawe Ayah bingung. Ayah rumangsa Aka adoh, dene Aka rumangsa Ayah ora ngerti perasaane. Salah paham saya akeh, nganti tekan bulan Juni. Dheweke loro mutusake kanggo pisah. Ora ana padu gedhe, nanging loro-lorone padha lara ati. Wektu pisahan kuwi, Ayah kangen meseme Aka. Aka uga kangen kahanane Ayah sing bisa dirasake yen wonge ana cedhek. Sawise pirang-pirang bulan ora komunikasi, Ayah kaget nampa pesen saka nomor sing wis ora tau muncul meneh. "Ayah, kepriye kabarmu? Aku kangen ngobrol karo kowe." Aka dudu wong sing gampang ngomong kangen. Mawa pesen kuwi gawe atine Ayah klebu sanget. Diwiki loro wiwit ngobrol meneh. Alon-alon tanpa kesusu. Aka nyoba luwih peka. Ayah uga sinau luwih sabar. Nalika wis kelas 12 SMA, Aka ngajak Ayah ketemu ing mburi sekolah. Diwiki nyawang, Ayah sekedhep. Terus ngomong, "Iri, aku pengen nyoba maneh Ay. Nanging saiki ngerti lah luwih jujur. Aku ora kepengin kelangan kowe meneh." Ayah mesem tipis, atine lega. "Aku ya gelem, Kak. Aku miwiti saka awal sing luwih apik." Ing wektu kuwi, Aka mesem meneh. Mesem sing mung metu kanggo Ayah. Sakehing dina sawise iku, hubungane dadi luwih tenang, luwih dewasa. Aka tetep meneng lan adem. Nanging Ayah ngerti yen Aka tresno kanthi tumindak cilik. Tutake tekan gerbang, nyemprotake jas hujan, utawa ndelok saka kejauhan kanggo mastekake Ayah ora kenapa-napa. Lan Ayah sing bisa
bisa nggawe Aka mesem kanthi alami. Dhewe iki lara durung ngerti masa depane bakal kepiye, nanging padha percaya siji yen loro ati padha setya lan gelem ngopeni saben cinta mesti bisa nemukaké dalan balik.